Jajal aku tak pengen krungu ya. Jajal karyamu tak pengen krungu aku. Isin kula Pak welek. Lah, karya ki ora apik Kok elek. niku diupload mawon kula isin kok. Lah nyapa? Mboten kula share. Weh. Saiki ngen mboten usah diupload. Aku tak pengen krungu karyamu kaya ngopo, ngono lho. Pelok Pak Slendro. Ketinggalan pelok. Oh, larasnya petot. Pelok kok nggak petot. Pelok kok petot. Bagongnya omong, nggak luwe omong gampang kleru itu. Alah. Kowe mau ora ngetok-ngetoki dikai daharan karo penjane Pak Suhadi. Wah, jangan sop. Wah, tempe, wis apa ke mau urang. Weh, luar biasa. Matur suwun Pak Suhadi. Mugi berkah dumateng panjenengan sak keluarga. Nggih. Amin. Ya, langgam nduk jajal sak langgam kok gen ditutne karo mas-mas Dwijo Laras Indonesia. Tak pengen krungu Bapak. Nah. Ya, coba buka celuk. Ayo, kanca-kanca konsentrasi. Walaupun baru pertama kali, ning tak kira kanca-kanca iso. Ndak iso lagu Ngawi Rama. Oh, mergo nek mondol kok. Nek mondol mbuh nek ngenane. Nyoba slendro Mas. Oh, slendro. Nek pelok kok dhuwuren ketinggalan. Oh, ngoten. Ya, slendro Mas apa? Nek slendro kendean berarti ya pindah pelok neh ngono. Oh iya, ora apa-apa, bebas. Dijajal. Dijajal boleh, heeh. Disalahne. Ora nek sing nyalahne kowe. Mulai nyalahne kowe tak gelute. Nah, ya. Nek gamelane entuk dijajal, nek uang ra entuk terus. Oh iya, heeh. Uang kok dijajali. Ayo Desa. Ya. Saestu niki, Pak. Tenan, aku pengen krungu tenan. Nah, ya coba. Nyada aku ngalemoning aku tresnaku ning kowe rasamu tak eling janji-janjiku mung kanggo sliramu dong wong bagus jantung hatiku waktu-waktu kang mesti saksi sliramu sliraku dadi siji nyawang endahe sandi wong loro dilakoni jejer wong loro kaya dewa tembi wong aku nganti jroning ati kami sing balik nanti rino kelaman wengi dongaku mung siji Duh Gusti mugi saketna tekan pati. Piye, Mas-mas Dwijo Laras nabuh lagi pisan lho. Wis pas urung? Dereng. Dereng to. Oh, iya. Wis susu lek pas, Nduk. Wis susu lek pas. Cacah lek pertama pancen rada ngawur-ngawur piye ngono dadi. Lek susu lek ping pindho ping telu lek pas karepe dhewe. Nah, iki nggone. Tapi niki pun radi menyatu loh. Menyatu lah nggih. Nggih. Heeh. Sudah bisa mengikuti. Ada chemistry ya? Iya. Iya. Ini lagunya juga itu ada chemistry-nya, Pak. Menceritakan tentang seorang seniman dengan seniman terus melakukan Saya tahu seniman karo seniwati ngono to. nggih. Heeh, seniman karo seniman lanang usul lanang no. Maksudnya seniman karo seniwati. Nggih. Heeh. Seniman kali seniwati. Heeh. Mungkin terus pacaran terus menyaksikan keindahannya seni berdua. Oh gitu. Kuwi sapa? Aktore sapa kuwi? Aktore sapa aktore? Aktore rahasia, Bang. Oh rahasia. Iki Iya. jane lagu
wis kebiyen kok. Lagi metu iki. Kok ora ditok-tokne kan ben nyapa? Lah sempet leh. Sempet lu. Ya jajal digongke tindake. Nah, ya. Lah sampun tek niku Pak sini. Wis to? Mpun ngoten tok Oh ngono tok. Nggih. Oh, iki kurang sithik jane. Biasane ngepost terus berarti tambah sithik terus agek gong tek biasane ngono kuwi. Ki mon tek tenan. Sampun. Wah, ora Niku krasa. dibaleni ref ping 2. Oh, ngono iya. Iya. Tak kira ki mesti gantung ya terus. Heeh, iya. Bensin anu ya kanca-kanca latihan lagu bunga ya Pak. Siap. Ya di YouTube sudah ada. Sudah ada ya? Sampun. Oh tanggal 24 diunekkan ya. Hah? Saiki langsung dadi. Langsung dadi dangdut no langsung dadi. Dadi ki kan, dangdut langsung dadi ki. Nah. Sik momennya penabuh yo. Tenane lho Pak Do. Oh dadi. Mas Ardi wis nyatet notasi to Mas? Kudune wis iso Ardi ki. Kayaknya aku mau nyanyi dicatat pisan. Iya, iya. Besok tanggal 24 genah dadi apik. Iya Pak. Mungkin digarap ya Pak. Digarap. Di aransemen ya Pak. Di aransemen, heeh. Mang sampean pasrah karo Pak Do. Oh iya. Pak Do sing ngendangi tukang aransemen. Ya, Apike digarap pelok ya. Apike pelok napa slendro? APS Slendro Pak. Apike slendro. Apa Oh. engko Slendro engko diimprove dadi pelok. Oh iya. Engko gen coba digarap Pak Do. Pak Do sing ngendang kuwi Pak dosen sing tukang garap iringan Dwi Jolaras Indonesia ya Pak Do kuwi. Pak Do. Heeh. Pak Do Dewi anu lho nyuwun WA kula lho punan. Apa ya? Nggih. Weh. Mas Ardi sing ngomong. Pak Oh. Do nyuwun WA-ne sampean, Dik. Oh. Sing njaluk sapa Ardi? Heeh. Weh. Asine kuwi modus Ardi. Asine. Iya, engko digarap sing apik. Wes to, njaluk karo Pak Do iki arep iringan apa wae iso. Engko sing bayar aku. Oh, tenang. Iringan Dwi Jolaras Indonesia semua yang menguasai adalah Pak Sri Eko Widodo MSN. Oh. Coba sama tak pameri ya garapane kanca-kanca ya. Sing nembang ibumu, Bu Dewi Kurniawati. Lagune Loro Sesigar ning garap gamelan Bali. Sok sampean ngonekne kudu wis iso. Ya. Ayo Bu Dewi. Bu Dewi mau rong sempat nembang. Ya. Meh padha to niken karo mboke, meh padha. Tenan. Neng Facebook itu diupload wong loro fotono ya sama-sama cantiknya ibu sama anaknya. Aku wis nyauri istri saya itu, aku yang ngono. Yo. Loro Sesigar garap Banyuwangenan Bu Dewi Kurniawati. Yo sing pembalunge kudu konsentrasi. Ya, coba. Coba, iya Cok, kayak apa Cok? Musiknya gini ngetutke, Loro Sesigar. Ya. Yuk, Banyuwangenan bro, dados.
BG Collection, terima kasih. Iki sing nulis Mas Sri Eko Widodo. Walaupun lagunya sudah ada, tapi di aransemen cara gamelan Bali. Wah ya. Wis jenenge anu Tru. Cara kendaraan utawa mobil iki dimodifikasi ya. Tidak merubah syair dan lagu ning diiseni balungane. Ya, mumpung awake dhewe nduwe gamelan Bali. Ya. Jadi selalu berkreativitas sing tanpa batas. Anggone kanca-kanca Dwija Laras Indonesia, piye carane meramu sebuah tontonan sing kudu bisa menarik marang perhatiane para pamirsa. Oh, ngono ya, Tru. Ya, Mas Gareng. Mula kanca-kanca tetap berkreativitas, berkreasi. Paribasane kreasi tiada henti ngono kae, Tru. Heeh, ya coba. Yo. Iki sing saka Ngawi diaturke. Saka Ngawi. Heeh. Mbak Wanda karo Mbak Wiwi Irnawati karo Anjar Sari. Oh ngono. Ana permintaan mengko supaya duel ing antarane Mbak Niken Salindri karo Okvalika sing saka Sidoarjo. Oh ngono. Ya, heeh. Engko bar iki, Tru. Wah ya, ora krasa kok cuwepet men jam 3, Tru. Ya,